dipun campuri uwos lajeng kasuntak ing pangarepipun panganten putri. Alon Mas, alon nggih. Tapi aja alon-alon Mas, engko ora metu. Nggih. Tegese penganten kakung wajib tanggung jawab dhateng rabinipun gunakaya wohe pakertinipun. Mekaten ugi penganten putri anyekapi gunaning kaya ingkang tinampi saking suaminipun. Jadi Mbak Sri Wahyuni nggih, senaosa asile Kang Mas rada kurang jenengan ya tetep bersyukur. Intine apa samubarange wis diparingi dhateng panjenengan.